Aku sing seneng ki refe kuwi. Iki dalam dua kali. Sing refe piye ya? Ndah piye ndah? Sri Huning wis meteng tuwa. Sarene Wiratmaya aja gelo. Awet-awet. Enggak, Mbak nyebut. Sri Huning. Ya. Arbab Seroni. Donoroso ilmu apa sarip ora mung donoroso awujud pat segahan ning donoroso awujud panganan batin sabetara di luar agama adalah kesenian gong seni adalah ungkapan jiwa ayo mut Bak kendang dut. Nek cara aku ki ngene ya, Gong. Iki ya mung panemu lho. Bisa ora padha iso. Ujarku lagu yang berwatak sebab kabeh lagu ki duweni kejiwaan, duweni watak dhewe-dhewe. Uler kambang jenenge wae uler kambang trimo alon-alonan kok didangdutake. Apa ora ana dangdut-dangdut liyane sing iso mewakili? Ngono lho. Ki aku ki menurut pendapatku lho Gong, iso kena melu, iso kena ora. Wong penemu kuwi cacahe ora beda karo cacahe wong, ngono. Lah, sing iki Sri Huning ki anggitane Ki Sukron, karangane kudu karangan. Heeh. Apa anggitan? Sebab maune wis ana. Jukut inspirasi saka lakae kutute manggung nggih nggih nah utawa saka lagu bintang kecil Sri Kuning mustika tuban amat banyak iya dadi wong saiki sing berkarya ki ora ana iya anane nganggit utawa adaptasi adaptasi ki apa penyesuaian haah ya saiki waktuku kurang berang menit lagi. Hah?
aku mau didawuhi karo Abah Sarip aja nganti punjul saka sak jam seprapat. Iki wis ana sak jam berarti mung kari seprapat jam meneh. Sing merintahi kono do sampeyan. Demenan me ora jedak kok merintah aku. Jenenge sapa Mas? Jeneng bocahe jenenge sapa? Ulang Allah. Kuwi wong sapa iki? Tenan lho. Ayo. Ki mumpung nang to. Aku seneng karo Pak Sudir iki dan sing ngendang orang utek. Jebulane sing ngendang Pak Mantep. Kebetulan ki bar-bar ki ngomong hat-hat. Apa Mas? Ya mau aku ngomong ngono Pak Mantep ana apa ora? Enten ning budek. Wayangan sing ngendangi Pak Mantep pe ora cocok e, Reng. Ngondong neng Pak Mantep blung ngono kae. Sing ngendang orang ngutek. Bosong ngliri Pak Mantep kewedan. Mak plirut. Wis hat mantep hat hat hat. Hat. Ya mau Pak Mantep ora pirsa apa ora hat. Hat mantep ki yo asu tenanan dheweke ngertos Mas. Malah nesu Mas. Mangke sing nyuwunke pangapura kula ning sampean ketambayari kula. Yo akhire cucul raket gara-gara mung sing ngendang orang utek kuwi. Ngoyo ngono karep demenan gitu. Tenang, mbokne bondan ora apa-apa, tak awasi karo aku. Nek arep demenan ya paling ora bareng. Wong demenan ki wajib hukume sebab saka tembung linggane demen. Demen kuwi seneng. Dipitakno antarane demenan karo penjahat kelamin. Menane sajroning sasi suro iki bisa bisa-bisa ngurangi tumindak laho. Laho kuwi tegese tumindak sing ora berguna. Apa maneh kok tumindak dosa? Ya. Pak sapa? Pak Parjo! Ojo seru-seru Pak Parjo! Kan kono ora ya. Ya. Mas Joko Timun katuran lumebet nyekar sinom pari jodo utawi menapa kemawon. Monggo. Yo yo waung. Yagaku ki kon cepet-cepetan paling gampang yo hat serbek tersingkat hap tirunan bas tanggal 16 Maret aku bayangan sing nanggap Cino Klenteng nanggon Magelang aku ora penyilih gamelan bayangnya Aji karo wayange Agung, karo wayange si Han. Iya. Sewane sing rada larang. Heeh. Mesakno ki bocah yatim. Mas Joko. Lukisane Abah Sarip ingkang nuding ngangge topi laken kados koboi. Menika ngagem kacamata cemeng menika anggitanipun panjenengan nggih Mas nggih. Alhamdulillah nggih. Pak Petro. Ji. Ya. Anggit, ya yo anggit wong minyonto kok. Ya. Ajeng nembang napa, Om? Ji. Menika gandeng ulang tahun Nurul Huda kedah laku utama. Oh, kudune sinom. Sinom. Ah iki sing ngiringi penyiter picek mau jangan sampai tenang. Wah, tenang. Abah Sarip iki wong edan ya dirumat, wong picek ya dirumat. Jan Abah Sarip iki tau, Reng. Piye? Ditekani ngomong, "Bah, kula dipun dongaaken mugi-mugi dagangan kula laris." Abah takon, "Kowe iki daganganmu kuwi apa?"
sampun taken tobah, sing penting dagangane kula liku lenawake niku nek bengi